نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ورجال إخوان من الأنبياء والعلماء والشهداء الصالحين والأولياء العارفين والملائكة المقربين والسن ملائكة جبريل وميكائيل ورضوان لهم الفاتحة. ولا حضرة آبنا وأمنا وجدنا وجدتنا وعمنا وأخواننا وخالتنا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا وشيخنا خصوصا وسمي هاشم عشري ومي إمام فقيه عشري ومي بشر سانسوري ومي وأصوله مغفورهم وتمامين. لهم الفاتحة. أوصنا إلى مسلم الحفيظ ابن حجر العسقلاني وصلى لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Babus sulhi utawi bab perdamaian. Babus sulhi utawi bab perdamaian. An Amr ibn Auf al-Mazani radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, as-sulhu utawi perdamaian iku jaizun boleh utawa wenang bainal muslimina ing dalem antarane pira-pira wong muslim illa sulhan kejaba perdamaian haruma kang ngaromake suluh halalan ing perkara kang halal au ahalla utawa ngalalake suluh haraman ing perkara kang haram wal muslimuna lan pira-pira wong muslim ala surutihim ing atase tingkae syarate wong muslim illa sarta haramin kejaba syarat kang ngaromake illa sarta harama kejaba syarat ngaromake halalan ing perkara kang halal au ahalla utawa syarat ngalalake suluh haraman ing perkara kang haram. Rawahu nyeritake hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa sahahahu lan nyukahake hadis sapa Imam Tirmidzi. Wa angkaru lan padha ingkar sapa muhaddisin wa angkarulan podo ingkar sopo muhaddisin alaihi ing atase syarat di anna rawiyahu krono satemene rawine hadis iku Kasir bin Abdillah Kasir bin Abdillah bin Amr bin Auf doibun halih rupa hadis doib wa kanahu lan kaya-kaya sak temene Imam Tirmidzi iku itabarahu milang-milang sapa Imam Tirmidzi bikasroti turukihi kelawan akeh pira-pira rawine hadis
kelawan akeh pira-pira rawine hadis. Waqad sahahahu lan temen-temen ngarani sahih ing hadis sapa Ibnu Hibban min hadisi Abi Hurairah saking hadise Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Di dalam akad jual beli suluh perdamaian itu wenang, itu biasa-biasa saja dan boleh. Makanya biasanya teng wingking kula tumbas nggih kula sade, itu kan termasuk akad di antara akad perdamaian. Akad perdamaian yang tidak boleh adalah damai menghalalkan perkara yang haram dan mengharamkan perkara yang halal. Karena saya tahu dan saya dengar dan saya masih ingat bahwa produk sate 02 itu produk halal harame ketika saya masih kecil. Ora koket biyen niku kula la'ala shawab kalau ndak salah, saya itu dengar bahwa zaman dulu ketika saya kecil, Bu Presiden Sopo itu lewat Menteri Penerangan, kemudian tanya kepada salah satu kiai di sebuah daerah, kula mboten nyebut daerah, mungkin kula digeruduk. Nah, itu kiai itu mampu berfatwa bahwa bekecot utawa sate 02 itu halal. Nah, ini kan berarti kan maunya terus disampaikan oleh duka kok riyen ke Menteri Penerangan setelah Menteri Agama sing nyarno kehalalane bekecot. Akhirnya nyebar sa Indonesia bekecot menjadi halal. Sehingga tidak heran ketika saat-saat ini di sebuah daerah bakul bekecot niku macak wayu muslimatan niku kudungan macam-macam kaya meksian macak muslimah lah pokoknya. Iku bakul bekecot sate 02 ning arep tertampang ngoten niku. Untungnya kok gak enek sertifikat halal gone MUI ngoten. Ini sampai ditulis barang kok ngono kan wis fatal tuh. Nah, itu karena dulu kesepakatan ngoten. Ada seorang kiai, mbuh dipacai kiai atau pancen bener-bener kiai yang berfatwa bahwa bekecot atau sate 02 itu halal. Nah, sehingga banyak sekali orang-orang yang pengetahuan agamanya kurang yo percaya karo fatwa kiai kono mang. Nung saiki macak kiai itu gampang. Ya, macak kiai itu gampang. Ya, didik kiai iso ngomong, iso ceramah didik ngono wis dianggap kiai. Nah, kiai sing asli ya apa? Ya kita lihat tingkah lakunya dan pembicaraannya. Nah, nek ala Ahlussunnah wal Jamaah ya harus sesuai dengan konsep Ahlussunnah wal Jamaah. Kok omongane karo pilakune gak padha berarti duduk kiai, itu macak kiai. Saat itu saya teringat bahwa zaman saya masih kecil niku mulai ini dihalalno sing jenenge bekecot. Lah kompromi perkara halal untuk perkara haram dihalalkan inilah yang tidak boleh, atau menghalalkan perkara yang haram ngoten niku nggih mboten bareng. Nah, termasuk saat niki yang jadi rodok napa perdebatan dan jadi guyon tentang masalah rokok. Niki nek wong selain NU mengatakan bahwa hak rokok itu sampai menjadi haram, yang dulunya makruh berubah menjadi haram. Tapi nek wong NU gak gelem krana wong NU akeh sing rokok, maka ya sepangga justru rokok itu wajib. Nek sing ngomong ngono barang berubah hukum, bisa juga menjadi wajib, bisa juga menjadi sunnah, bisa juga menjadi haram. Krono menepis bahwa rokok itu haram ngoten niku. Wajib itu ketika kita mutolaah utawa kita ngarang kitab, di situ ngelune gak ngerokok gak iso mentus akhir lah iku wajib ngerokok. Sing ngoten niku merekayasa hukum macam-macam. Yo krono asline mereka itu perokok berat. Akhirnya yo nopo
memberikan hukum rokok itu sampai beberapa hukum ana sing makruh ana yang mengharamkan. Karena ngerokok akhirnya mendem akhirnya jadi haram macam-macam ngoten niku. Makanya kita tidak boleh kompromi perkara yang sudah dihalalkan menjadi haram, dan tidak boleh kompromi perkara yang sudah diharamkan menjadi halal. Contohnya seperti tadi kayak sate lodeh 2, kalau sudah itu dikiaskan oleh para ulama karena itu adalah hewan yang menjijikkan maka dihukumi haram, ya sudah. Kalau sudah ada hukum, kalau nanti ada hukum baru termasuk orang-orang sing macak dadi kiai terus kemudian berfatwa bahwa bekicot sate lodeh 2 itu halal, yo jangan dihiraukan ngoten. Ya, tidak boleh kompromi perkara yang sudah diharamkan kemudian dikompromikan menjadi halal. Wan Abi Hurairah lan saking Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu anna nabiyya satemene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa kanjeng Nabi la yamna'u ora kena nyegah, tidak boleh menghalangi, la yamna'u ora kena nyegah sapa jarun tangga jarrohu ing tanggane jar ayyazia ing yento masang kayu khosyatan krana wedi fi jidarihi ing dalem temboke jar sumaya kulu mongkon lidawuh sapa Abu Hurairah ma utawi apa suwiji-wiji li tetep keduwe ingsun arakum ningali ing sira kabeh anha saking khosyah muridina kang padha mingu sira kabeh muridina kang padha mingu sira kabeh wallahi demi Allah la armiyanna yakti nyeleh sapa ingsun ing kayu la armiyanna yakti nyeleh sapa ingsun ing kayu la armiyanna yakti nyeleh sapa ingsun pihak lawan kayu baina aktafikum ing dalem antarane welikat sira kabeh baina aktafikum ing dalem antarane welikat sira kabeh muttafaqun alaih. Tidak boleh tetangga mengusik tentang nopo keinginan dan perilaku tetangganya terkait dengan apa yang harus dilakukan menurut di wilayahnya sendiri. Ngaten. Contohnya hal ini adalah tembok utawa pager. Omah dipowageri mubeng sampai gak ketok kon njaba. Niki tanggane ya gak oleh protes selama pager iku ndak sampai ngeneki tanggane, masih di wilayahnya sendiri. Kenapa kok di pager mubeng? Krana wedi karo maling wone, wedi nek kemalingan. Akhirnya dipowager mubeng rapet sampai angin gak iso mlebu umpamane. Saking nemene krana saking wedine. Itu haknya yang punya rumah, dan tetangga tidak boleh protes, tidak boleh demo kepada orang tersebut. Tapi di satu sisi orang itu tidak boleh hanya coro ibaratnya hanya bersikukuh pada perkara yang benar saja. Itu urusanku, itu boleh, memang ini boleh. Tapi di sisi lain karena kita hidup bertetangga maka adanya sebuah toleransi dan sebagainya, kudu ngerti karo tetanggane. Nah, tapi kalau di wilayah kota biasanya ngoten niku sampai gak kenal karo tanggane. Nek desa ngoten niku, nek desa mesti diwodo karo tanggane.
iku lho kok kebuang ngeten omah sampai di pager mubeng koyo ora duwe tangga lha ngoten niku. Itu hukum masyarakat ngoten niku. Sehingga kita harus mampu menempatkan diri, dan kudu iso toleransi terhadap tetangga. Kuwathah sing model ngoten niku. Nggih. Nek kula sih gampang mawon, kula manggone ning tengah sawah dadi wis nggih ngoten niku mboten pagere wis. Tapi cara arep nyolong-nyolong apa ora nek apa-apane iki ya. Utawa arep anu wis mlane bebas omahe sampe gak dipager sampe mubeng padahal cara ning kono enek maling yo penak. Lho, kemarin pernah niku nggih rumah kula niki dimasuki oleh seorang yang punya niatan tidak bener di waktu wayah Qailulah jam 11 jam 12. Nah niku kula dipanggil-panggil dari depan gak ngrungokno krono kula minggu wis rada setengah ngantuk tertidur. Lah kok liwat mburi mlebu kamar njupuk HP karepe. Nah konangan pas ya pancene wis jek rezeki kula arepe dicabut kok ces-cesan ngoten niku kula tangi langsung metu. Kula wong madosi jenengan nih. Padahal kula teng ngarep TV. Kula wong madosi jenengan. Alasane wis pokoke ngomongane wis gak bener lho. Akhirnya karena memang di situ di kamar tengah niku ada anak saya yang paling kecil. Saya ndak memperkarakan dia. Wah, saya khawatir anak saya jadi trauma. Nek cara gelut kula nggih wani asinian. NH-ne ditokno nggih ya. Ngono. Jane cara gelut wani meskipun kuno nggih gedhe. Tapi duel nggih wani. Kula mikirno tani bagaimana anak saya trauma ndak ngoten. Akhire wis pokoke tak takoki dhek gelem ngalih-ngalih. Akhire ketika sudah keluar dari rumah tuh naik sepeda itu langsung tancap gas 70 saking bantere wis. Niatane lha tadi kembali lagi kepada masalah pagar rumah. Ngoten. Itu memang hak bagi siapapun yang mau di model seperti apa atau digambari petruk garing dan semar dan sebagainya. Itu hak sing duwe omah. Tapi di sisi lain karena kita hidup bertetangga maka harus ada adab atau akhlak toleransi terhadap tetangga. Mulane ketika dilokno tanggane mosok koyo ora duwe tangga dipager sampai dhuwur. Padahal niatan kita mager niku krana takut dengan hal-hal yang tidak diinginkan. Lah terus yo apa solusine? Monggo nek dipager monggo dipager, tapi nek wayah awan enek rezeki dikekno tanggane. Terus kita tetap ramah tamah karo tangga, insyaallah gak sampai diwodo, gak sampai dimarahi atau dicaci oleh tetangga. Jadi satu tempo kesempatan enek rezeki kita kasih tetangga kita. Nah, kita harus benar-benar mampu untuk menjaga toleransi antar sesama biar tidak sampai ada fitnah dan tidak timbul fitnah dan sebagainya. Nah, tapi seperti apapun kita model seperti apapun tetangga tidak punya hak atau tidak boleh untuk memberikan komplain atau kritikan terhadap kita. Nek memberikan masukan yang membangun itu bagus. Mawane Pak D mbok ora dhuwur masih aku diung ini. Oleh wis aku Joko bareng-bareng enek anu. Dan itu kan memberikan masukan yang baik. Nah, yo gak penak ku karo liyane nek sampean tembok dhuwur kaya gak duwe tangga. Jadi itu memberikan masukan yang baik itu bagus, tapi nek komplain tak boleh. Kok cuma tak tembokmu tak ambrukno. Nah, seperti ini kan dadi geger. Jadi karena kita ketidaksadaran diri kita. Dan ngoten niku ya kudu saling mengerti. Wan Abi Humaid Sa'idi radhiyallahu taala anhu kala ngucap sapa Abi Humaid Sa'idi kala dawuh sapa Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
la yahillu ola halal limriin kedue wong suci ayyak khuda yen to ngalap sapa imri ason ing teken aso akhihi ing tekene tanggane imri bi ghairi tibin nafsi kelawan tanpa baguse ati minhu saking rawahu nyritake hadis sapa Ibnu Hibban wal Hakim lan Hakim fi sahihi haihima ing dalem Sahih Ibnu Hibban wal Hakim. Janganlah mengambil sesuatu nanggone tetangga yang tanpa izin tangga. Niki kula pernah mengaji sebuah kitab, enek wong terharang mlebu swarga hanya karena dhek niku cara wong Jawa niku keslilitan. Ngerti slilitan nggih? Ada sisa makanan yang menyelip di sela-sela gigi. Lho ngoten niku enggak habis pikir terus kemudian ngambil nopo pokoknya ranting ngopi di tetangganya, ngambil ranting di tetangganya dipoklek ngilangi slilit kono mang. Kemudian ketika ning akhirate kemudian di nenggone laporan pertanggungjawab dhek terhalang masuk surga karena apa duwe dosa ngoten niku. Hanya secuil padahal cara idina niku nggih jelas ikhlase. Pak D kula nyuwun niki damel nyukil silit. Lho asine cara takon ngono ku ya halal, asine ya langsung wis kudu bayar mene gak mungkin to. Kalau di sini pancene muni kudu bayar kuwi sakmono kuwi ya jan kebangetan wonge. Nah, terus apa intisarinya dari sejarah itu adalah bagaimana kita terhadap tetangga iki kudu yo apa segala sesuatunya kudu amrih halalnya. Nggih. Itu terhalang masuk surga krana memang cuman ngilai selilit ngepek nganune rantingi tanggane ngoten niku. Di sana ternyata apa to dingangen aku jane kok terhalang mlebu swarga ya apa aku perwas aku gak salah karo wong ngibadahku yo apik. Ternyata ketika digorek adalah terima masalah kayu titik katanya. Nah ini makanya la yahillu mri'in ayyakhuda ason akhi bi ghairi tibin nafsi. Nah, inilah adalah wujud bagaimana menjaga ukhuwah terhadap tetangga, terhadap sesama. Yo. Tapi niki sakniki terlaku. Kula niki heran. Tenggene kula niki kula niku mboten butuh napa-napa teng mriku niki. Enek napa niku cara sakniki wong Jombang ngarani pete. Lamtoro niku lho, lamtoro niku kan ngarani pete. Ning ngene sampean napa jenenge? Napa? Pete nggih. Pete cilik-cilik niku lho, lamtoro ning ngene kula wit lamtoro. Nggih lamtoro napa pete? Pete ya. Pete cilik-cilik niku lho. Sering ludes aku ora ngerti ngoten niku. Yo meskipun dhek nganggap nek kula nggih mboten nate masak, mboten saged masak ngoten niku. Tapi mbok yo izin kan ngoten lho. Wah niku di pekarangan saya. Lah ngoten niku kula niki masyaallah prihatin niki lho rezekine halal apa mboten ngoten lho. Ketika tidak pamit kan gak halal iki. Niku ngopeni sak keluarga. Lho rezeki sing tidak halal meskipun cara diakate umpamane iki cara dipek niku wonge halal umpamane. Lho, tapi yo mestine kudu pamit. Pak D kula nyuwun pete niki. Oh nggih monggo mesti ngono jalan pete mosok kudu tuku gak mungkin itu. Nah, nek kula ngoten kula bebas, tapi nek bebas sih mbok yo terus nek gak enek wong jangan terus bebas njupuk sak karepe dhewe. Sering kali ngoten. Kula nate ngupitik nggih ngoten. Ngingu pitik kan kathah mam sing turah ngoten kula paring pitik 5. Jek cilik santai-santai aja mbosan wis gedhe wayah mbeleh niku ilang dolan dhewe-dhewe. Kare sita tak bleh dhewe kan ngoten. Ya ngoten niku lah. Karo tetangga niku pancen rada repot di satu sisi. Ya makanya ganggu kita nanti ketika ada
tetangga yang seperti itu kita harus mulai dari awal. Wis niat ingsun nandurno tonggo-tonggo ngono lho. Jadi ketika diambil oleh tetangga itu wis ketok halal, meskipun sebenarnya tidak halal karena mereka mengambil tanpa izin, itu namanya mencuri meskipun kelihatan sudah terprediksi itu benar-benar halal, tapi apapun yang terjadi namanya mengambil hak orang lain tanpa permisi itu namanya mencuri, dan mencuri itu hukumnya haram. Jadi ini iso kita memberikan penjelasan kepada orang-orang seperti itu ya apalah agar kehalalan sesuatu. Nah kene di masa meskipun cuman mungkin godhong, ngene kula nggih ngoten, daun pisang niku nggih sering kali ludes kula mboten ngerti sapa sing ngepek. Lho, nek kula sih saged menghalalkan secara langsung lah, tapi sing ngepek niku mengambil tanpa izin niku lho sing rada repote kan ngoten. Nah mosok kula harus iklan ning speaker niku. Sapa-sapa sing butuh daun pisang mendut gini kula ya tambah ludes, diumumno tambah ludes. Nah inilah yang seperti ini, mari ya apa kita upayakan ketika sampai nanti di kampungnya masing-masing ketika ada terlaku seperti itu, paling enggak kita ya apa mengupayakan bisa menyampaikan baik itu di majelis taklim atau dimanapun juga sing sekiranya bisa nyampe ke telinga mereka bahwa meskipun itu sudah diperbolehkan, kalau tidak ada akad maka itu namanya tetap mencuri. Ini itu hal yang semacam itulah. Ini pengalaman juga ketika urusannya karo arek nom-noman yang sudah saya sampaikan. Cah nom-noman sebenarnya itu sing nakal-nakal itu perlu sentuhan. Ya, bukti nyatanya ketika di dapur Kejambon mereka saya dekati, mereka ternyata malah demen ketika mlebu musola. Awalnya gak demen waktu itu, akhirnya karena pendekatan penjelasan bahwa itu seperti ini dan sebagainya, mereka tertarik untuk masuk musola. Nah itu ini karena mereka pengetahuannya yang kurang, mereka ndak ngerti, termasuk ngepeki godhong, ngepeki pete ngoten niku yang mereka anggapane kadar Pak Sulkan gak butuh terus mereka mengambil tanpa izin padahal ning omah yo enek wonge ngoten niku. Hal-hal yang semacam inilah terkait dengan masalah halal dan haramnya sebuah barang niki harus kita ikut juga untuk mikirno nanggone tanggane. Nek tanggane maklum karena mereka pengetahuan agama yang kurang, tapi kita harus ikut serta memikirkan mereka biar yo nopo bisa memahami bahwa hal yang seperti itu tidak benar. Babul hawalah utawi iki bab nerangake hawalah utawa mindah utang. Hawalah mindah utang, wadhamani lan nanggung utang, wadhamani lan nanggung utang. Wan Abi Hurairah, saking Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, kala ngucap sapa Abi Hurairah, kala dawuh sapa Rasulullah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, madlul ghani utawi ngende-ngendene wong kang sugih, ngende saking nyaur utang. Matlul ghani utawi ngende-ngendene nyaur utang wong sugih iku dzulmun kang dolim, iku dzulmun kedzaliman. Wa idza utbi'a nalikane den lilaake, wa idza utbi'a nalikane diserahake sapa ahadukum salah suci sira kabeh ala malii ing atase wong kang sugih, fal yutba mongko becik anuta sira, mongko becik anuta sapa ahad. Muttafaqun alaih.
wong ngendi-ngendi menunda-nunda untuk membayar hutang, maka itu orangnya adalah dolim. Nah, karena Kanjeng Nabi pancen yus gak seneng banget enek wong duwe hutang kemudian sudah mampu untuk mengembalikan hutangnya terus ditunda-tunda, wis sing urusan kuwi keri dhisik ae, wong ya ora butuh meneh. Nah, wong ora butuh tapi si butuh iki awake dhewe, butuh dadi resik utange. Aja mikire nang wonge wis sugih terus akhire wis iku disaur keri terus duwe digeliyane dike pesta dan lain sebagainya kayak kebutuhan yang lain, itu tidak boleh. Jadi ketika memang sempat nyawa langsung disaurno. Krono seperti itu ketika nanti kita punya hutang dan dipundhut nyawane karo Gusti Allah, nah ini tetap punya tanggungan, punya tanggungan. Mulane ning masyarakat itu ya apa ampri nanti gak punya tanggungan, masih punya solusi nih masyarakat. Punya solusi ya apa akhirnya diikrarno kali Pak Mudin. Pak Man iki sampun wasul wonten ngasane Gusti Allah terkait dengan hukum hak adami, mbok pilih Pak Man gadah hutang dumateng panjenengan, mbok pilih utange niku sekedhik panjenengan ikhlasaken. Ngoten niku biasa kan ngoten niku ikrare. Mbok pilih mboten jenengan saged ikhlasaken, monggo jenengan hubungan kalih ahli warise. Ngoten niku. Ajine sampean cara gelem nakal nu iso meneh. Pak Man biyen diutang 5 juta aku padahal gak. Kan penak kowe gak usah menampok wis oleh duit 5 juta ya. Nah, asline cara gelem nakal kan masalah kan gak ngerti hubungannya sampean karo Pak Man nggih. Cara sampean moro, dek winginane Pak Man tenggene kula niku nyelang duit 5 juta. Ini sampean oleh duit 5 juta gak usah merampok, gak usah nyolong kan penak dan damai. Iku nek urusan penake, tapi nek urusan akhirat wis ra karuan tambahan ngono lho. Sesane luwih gede masalah sampean wis paham tentang agama sampean nglanggar seperti itu. Nah, biasa niku teng ikrar ini masyarakat biar tidak ada hak adami yang kita bawa nanggone Gusti Allah. Iku nek hubungane terima karo tangga tok, lah nek karo wong liya, tangga desa dan sebagainya. Iku kan gak iso ikrar seperti itu, ngoten. Nah, arepe njaluk iku wonge pas kesedihan, gak dijaluki panggah rung ikhlas. Lah ini sampai ning akhirat ngoten. Nah, sehingga hutang ini dibawa ke akhirat dan akan menghalangi kita sowan nang Gusti Allah. Dalam artian awake dhewe pancen jatah mlebu swarga umpamane. Tapi karena hutang yang seperti itu belum disaur akhirnya terhalang ngoten. Nah, ngoten lho nggih. Jadi hutang itu harus monggo disegerakan untuk dikembalikan. Yang kedua, terkait dengan hal-hal hutang yang kita sendiri sudah lupa, umpamane diutang duwe kancane 5.000 pas sekolah gak nggo duit terus akhirnya nyilih kancane mboten mulih terus lali. Lah untuk ya apa ampre kita nanti tidak ada urusan hak adami. Nek ngelali beda lagi loh, kula pun mboten bahas nek ngelali, tapi nek lali ancen lali. Maka sebagian ulama menyampaikan nek mari salat kongkon wirid nebus utang niku ya napa? Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil huquqi wajibati alayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Nah niku untuk mengantisipasi agar ya apa ada hutang sekecil apapun yang kita sudah lupa ngoten. Yang kita lupa tidak dicatat, lupa untuk nyaur dan sebagainya, ditebus dengan zikir niku. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya li maring sun wali walidayya wali ashabil huquqi wajibati, dan orang-orang yang punya hak terhadap saya, yang wajibati alayya, yang saya wajib untuk mengeluarkan. Nah, termasuk nyaur utang sing lali. Makanya di situ
di dalam syariatnya ketika hutang harus dicatat. Niki terlaku biasa wong pesantren zaman biyen. Wis akhirnya ning kantin niku masyaallah catetane bon niku akeh banget nih. Sampai ketekan buku krana memang saking nyatete Pak nganu Parmin iki kakean utang gernyang warung mesti bon dhisik sampai catetane buku loro. Nah, tapi itu bagusnya karena sudah ada catatannya, sehingga mengantisipasi ketika nanti satu waktu kok kita lupa, akhirnya kan tahu ada tulisannya, oh Parmin dhisik tahu utang ning kene sekian ribu, kan penak ngoten. Makanya syariat itu benar-benar teliti dengan hal-hal yang semacam itu biar tidak sampai hutang kita dibawa ke akhirat. Ngoten lagi. Itu bahaya wis ning akhirat wis gak iso nyaur utang maneh. Meskipun pas mati ning awake dhewe mari oleh dhuwit pirang miliar ngono. Ya gak iso terus pesen karo keluargane ya angel piye wis mati kok. Meskipun lewat mimpi meskipun apa ya ndak bisa. Pesen nang ngene sing di rumah. Karena di rumah itu juga ndak tahu Pak Parmin ini dhisik mati ninggali utang opo ora karena tidak ada catatannya. Kalau sudah ada catatannya itu yo akhirnya ngerti gitu. Nah, ini saya juga ada pengalaman, saya itu bapak saya itu kan relasinya banyak di mana-mana. Niku mesti dicatat, sekecil apapun dicatat. Akhirnya ketika kemarin beliaunya wafat, kita tuh ngerti, oh bapak punya tanggungan ke sini dan diselesaikan. Nah, ada loh. Niki masalahnya apa? Masalahnya ning akhirate wong niku iso mlebu swarga. Niki cerita saking Tulungagung. Niku pernah diimpeni santri Tulungagung niku pernah diimpeni. Kiai ini niku mlebu swarga. Tapi ning swarga niku dibondo. Kiai ini niku mlebu swarga, ning swarga niku dibondo, ning ngarepe disediani jajan sak macem-macem sing dadi senengane dheke. Lho terus piye apa ya penak wong jenenge disuguhi terus tapi tangane dibondo gak iso mangan ayo malah justru malah nglarakno ati gitu. Aku suweneng karo iki tapi gak iso njupuk. Dimpeni ngoten. Akhire takok nang ngene keluargane gadah sangkutan mboten. Nah ternyata ada, terus akhirnya sing ngimpeni niku mara nang ngene keluargane tolong dan segera disauri sangkutane. Kemudian disauri bener digoleki oh iki ndu sangkutan iki. Kemudian di lain hari Pak Yai niki ngimpi lagi. Ternyata Kiai ini sampun menikmati hidangan yang ada. Nah ngoten lagi. Karena memang pesene wong ning kubur niku mboten saged kecuali lewat mimpi ngoten lho. Omong-omongan dhewe piye nek omongan ngoten. Nah, itu lewat mimpi sehingga santrine sang kiai niku diimpeni. Sing kedua setelah utangnya pun disaur kabeh diimpeni nek kiai ini pun menikmati hidangan yang di surga. Lho ngoten lho nggih. Jadi makanya kita harus hati-hati terkait dengan hutang. Nek sampean gak iso nyaur seketika, tolonglah paling enggak duwe buku agenda, mengagendakan nyateti setiap hutang meskipun kecil. Nah, ini akan jadi masalah ketika ning akhirat. Meskipun kecil, hutang itu kita catat sehingga sewaktu-waktu kita dipundhut karo Gusti Allah, sehingga kita sewaktu-waktu mati, keluarga kita akan tahu, oh Parmin ini ternyata punya hutang di sana. Nah, sehingga kita mampu melacak dan mampu untuk membebaskan hutang tersebut. Kalau toh hutang itu sudah segera dibebaskan, nggih mesakno jenazah, dia tidak akan tenang baik di kubur maupun di akhirat nanti. Ngoten lagi. Wa an Jabir lan saking Jabir radhiyallahu taala anhu. Kala ngucap sapa Jabir, tufiya mati sapa rajulun wong lanang mina saking golongan kita,
Faghazalnahu mongko nuli ngedusi sapa ingsun ing rajul. Wajanatnahu lan maringi kayu cendana sapa ingsun ing rajul. Lan maringi cendana sapa ingsun ing rajul. Wa kafanahu lan ngulesi sapa ingsun ing rajul. Ngafani sapa ingsun ing rajul. Summa atainahu mongko nuli teka ingsun. Summa ataina mongko nuli teka sapa ingsun bi kelawan gawa rajul Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakulna mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi ing kita. Tusolli alaihi ana toh nyolati sira alaihi ing atase rajul. Fakhota mongko nuli jangkah sapa Kanjeng Nabi khoton kelawan jangkah temenan. Sumakola mongko nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi. A alaihi ana toh iku ing atase rajul dainun utawi utang. Fakulna mongko ngucap sapa kita. Dinaroni rong dinar. Dinaroni duwe utang rong dinar. Fansorofa mongko nuli bali sapa Kanjeng Nabi. Ai anis sholati saking salat gak gelem salat. Fatahammalahuma mongko nuli nanggung ing dinaroni. Fatahammalahuma mongko nuli nanggung ing dinaroni sapa Abu Qatadah. Fa'atainahu mongko nuli sowan sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngucap sapa Abu Qatadah. Ad-dinaroni utawi rong dinar iku alayya ing atase ingsun tanggungan ingsun. Faqala mongko takon sapa Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakul arimi utawi hake utang. Wa bariun lan lebaran minhuma saking dinaro ini sapa almayitu mayit. Niku maksudnya ngeten, apa pancen ya wis dilebur utange mayit kono mang. Kala ucap sapa Abu Qatadah, naam nggih. Fasola mongko nuli nyolati sapa Kanjeng Nabi alaihi ing atase rajul. Rawahu nyeritake hadis sapa Ahmadu Imam Ahmad wa Abu Dawud wan Abu Dawud wan Nasa'i lan Imam Nasa'i. Wa sahahahu lan nyokehake ing hadis sapa Ibnu Hibban wal Hakim. Niki satu tempo Kanjeng Nabi ditekakno jenazah sebuah sahabate Kanjeng Nabi. Ditekani jenazah. Karepe kan zaman biyen pokoknya sholat jenazah sing mimpin sholat niku Kanjeng Nabi kan istimewa ngoten. Meskipun boleh disolati dan di situ meskipun ada yang sholatnya tidak disolati Kanjeng Nabi, tapi ketika niku enek jenazah disolati Kanjeng Nabi itu sangat mulia, sangat istimewa. Sehingga ada seorang sahabat Kanjeng Nabi meninggal kemudian diserahno nang Kanjeng Nabi untuk mimpin sholat. Kanjeng Nabi takok, wong iki diutang apa ora? Gadah Kanjeng Nabi 2 dinar. Akhirnya Kanjeng Nabi mulih mboten saged nyolat, mboten sios nyolati. Kanjeng Nabi mboten purun nyolati. Kemudian setelah pulang sing jenenge Abu Qatadah niku menyampaikan, wis ngeten utange fulan iki 2 dinar iki tak tanggunge. Nah, kemudian sowan nang Kanjeng Nabi utange rajul niki pun kula sauri 2 dinar niku pun kula sauri. Apa bener? Nggih. Akhirnya Kanjeng Nabi
Fasholla alaihi, kemudian Kanjeng Nabi purun nyolati. Nah, ini berarti menunjukkan bahwa memang benar-benar hutang itu sangat penting sekali. Dene sampean ndak bisa nyaur saat ini, harus punya catatan, dicatat nanti sewaktu-waktu duit itu dikembalikan. Yang kedua, catatan bagi kita, bagi orang yang sudah punya uang dan untuk mampu untuk mengembalikan, maka harus segera dikembalikan, jangan sampai ditunda mikirno kebutuhan liyane. Wis gak usah mikir itu urusan Gusti Allah, kebutuhan liyane niku. Ketika sampean purun nyaur hutang, niatan pun ndang nyaur hutang, maka Gusti Allah akan memudahkan urusan kita. Lho ngoten lho. Gak usah mikir napa niku sing dadi wilayah Gusti Allah. Dene kebutuhan liyane besok dan sebagainya kan wilayah Gusti Allah. Pasti memberikan, Gusti Allah memberikan rezeki kepada kita. Ada mikir sesuk-sesuke iki terus geopo-geopo dan sebagainya. Nah, itu berarti kan nerak karo kekuasaan Gusti Allah. Nek sampai saiki sudah punya uang untuk nyaur utang dan segera disaur, jagani maneh ketika kita mati sewaktu-waktu gak duwe catatan dan diutangi si akeh, dan itu mampu menghalangi kita masuk surga Gusti Allah. Ngoten nggih. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal bidah. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.